mulane jengkele wong lanang karo jengkele wong wadon beda. Wong wadon Siti Hawa senenge manga. Tiang kakung turunan Nabi Adam mingkem. Lane wong lanang jengkel niku rata-rata meneng, wong wadon jengkel kena rapot bocor. Trang tang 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 tang. Apa badhe sampe kena? Kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor ra ngidul kaya nguyuh jaran. Kaya ngerti-ngerti rasane nguyuh jaran. Sing hajatan wong sugih nyemble wedhus satere gedhe-gedhe dirasani pamer. Sate sekepel-kepel. Ngelolo ditelak. Satene cilik-ciliknya dirasani ih wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ih kutile sapa di sate? Hajatane mantenan, pengantin wadon ayu, sing lanange elek, ya dirasani. Ya Allah. Ih, kayak pengantin wadon ngimpi apa? Ih, masa bocah wadon ayu-ayu li grandong anyang-anyangen. Giliran pengantin lanange ganteng sing wadone elek, ya dirasani. Pengantin lanange picek. Seneng atine wong tua bakal diseneng no karo Allah. Sopo wonge sing nyusana wong tua, ngelarakna wong tua. Opo mane gak nyopo wong tua posone, solate, traweh, tungone gak diterima karo Allah. Biar kami setengah mati jaga mata kalau kalian gentayangan habis amal kami. Ya. Saya kalau mau pergi mengajar di kampus, saya ngaji dulu beberapa ayat, sholat duha dulu 2 rakaat, baru 1 kilometer saya naik mobil hancur amalku. Sebelah kanan ketek, sebelah kiri dada, di depan paha. Tidak mungkin lah saya jalan terus begini. Dia listrik ku tabrak. Hei cewek, hei, mari kasihani mata kami. Dilihat haram? Tidak dilihat barang bagus. Mulanya aku gak melu politik, kena jadi ustad. Mangkat petuk balik terkejek. Narak lali. Gue mesti mikir amplop kok. Ada aku nentang amplop mesti tak gua. Nah gini cerdas. Dite kantongnya amplope. Duitin iku mesti tak kayak yatim piatu. Saya bener. Bujuku lo yatim piatu. Ngaji ana suwe lara kacek. Bojoku iki yatim piatu tenan bapak ibune wis ra ono. Kan aku kawu ngomong duite tak kakeke yatim. Lah bojoku lho yatim piatu iki. Lah tak kakeke yatim. Lho apa ya kudu ganteng to Bu Bojo? Suami itu ndak perlu ganteng, ndak perlu. Apa? Sing penting tanggung jawab, setia, ngerjekeni. Nggo anteng tapi nek ngelarakno ati, ge opo? Pikiren. Ketake mu anduk-anduk sing bojone elek-elek. Mu cocok iki, cocok iki. Bapak. Pak, sampean yo ngono, istri itu enggak harus cantik wajahnya. Cantik ora patek perlu, Pak. Sing penting setia, sabar, neriman dan metengan. Alhamdulillah sami. Ada di sini takut sama istrinya? Ada. Berhenti kau jadi laki-laki. Ngamuk ustaz, kalau dia ngamuk enggak apa-apa. Dia pecahkan piring satu, pecahkan satu lusin. Dia picikkan semua, pecahkan semua. Kenapa? Piring, gelas boleh dibeli. Harga diri sebagai suami tidak boleh diinjak-injak istri. Takbir. Ah, itulah yang takut sama istrinya. Wong niku nek atine apik ya.
ana tangga sugih ya dipiji apik, ana tangga melarat ya dipiji apik. Mbak, kulone omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, Dek, wong wiridane kenceng nyambut gawene mempeng. Ya pas dadi wong sugih. Lah itane omahmu kok meluarat, Mbak? Pancen disayang Gusti Allah. Cobane gedhe, entek donyane. Kuwi ngono wong istimewa, lho. Tapi nek atine elek ra iso kon ngono. Mbak, kulone omahmu kok sugih, Mbak? Sugih, Dek, wong ora beres kok. Wis sabane gunung kawi kuwi. Nduwe ngon-ngon papat. Aku gelem ngono ya sugih kewit biyen. Cuma aku moh ngono kuwi wong aku ki apian. Nang etane omahmu kok meluarat, Mbak? Melarat wong kualat kok. Ben dirasake wong resek ya ngono kuwi. Nang awakmu kok melarat berarti awakmu lak kualat. Beda nek aku ngene iki ya coba. Masyarakat kita yang ngono iku dikelompokno gampang kon lompok ngumpul, ngumpul. Dikon ngumpul-ngumpul gampang nek trimo dikon ngumpul gampang pol apa maneh wong wedok dikei seragam kon nglompok pol gampange tapi nek wis ngumpul kemresek ancane godhonge garing jamaah tahlil yo melo tapi nanggone tahlilan yo kemresek wong ngeles sing ngimami iki petentengan la ilaha illallah kaitane yo melo la ilaha illallah tembisi kancane mbek dijawe le bojone Mbak Ti jare kata tuang iya toh. Critane nyot. Aku ya lagek krungu iki ta. Illallah. Iya wong biasane lewat ngarepe omahku aku ora tau ketok saiki. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mangkane gesuk no pasar aku ketok kok dhewean biasa nek karo bojone. La ilaha illallah. Niki jenenge tahlil ganda campuran nih ngono. Rumusan Pancasila niku sing dijak musyawarah disuwune pertimbangan disuwune petunjuk kalih Bung Karno niku ya para ulama, para kiai jenengan kemutan. Rumusan pertama yang menimbulkan kontroversi ya sesuai kalih Piagam Jakarta. Sila pertama niku unine rak ketuhanan dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. Asline ngono sila pertama. Akhire kalih para kiai dikongkon ngrubah. Ojo ngene unine. Iki anek penduduk Indonesia agamane Islam kabeh. Penduduk Indonesia iki ora wong Islam kabeh, ana sing agama liya. Lha piye perasaane? Piye atine wong padha-padha melok berjuang, padha-padha dadi warga negara, padha-padha dadi penduduk Indonesia, padha-padha urip nang gone negara Indonesia. Padha-padha duwe hak.